Nah, ya. Ya bapakne ya. Ngambara ing ngawang awang Ngono. hangah langut bebasan tanpa tepi. Dalem, Pak. Lah mikmu sing anyar ning ndi? Duka, Pak. Loh, ya diagem oleh ditakokne Pak Sus piye? Kula wet-wet, Pak. Oh, malah ra kok nggo. Nggih. Aja-aja kok dol malan. Mboten, Pak. Aja didol lho ya. Mboten. Diwet-wet ya. Nggih, Pak. Tegese kanggo lek pas event penting tok. Nggih. Lah iki apa ora penting? Penting, Pak. Lah ya kok ora dienggo? Duka. Wah. Angel men to omong karo bocah iki. Ya padha karo anake gareng mau lho, angel diatur. Ya. Nara besing mega mendung Nenu miber ngidari jagat nuna ngulandara nglambara ngunggahi gunung. awakmu ngadeg kok kaya agu no apa sebabe yo tak goleki. Sampeyan ngadeg lek ora kaya wong wedok modele. Apa sikile apa bentuke suku apa piye aku bingung apa jarike. Rumah saku kaya anu lho, wong ambeien apa piye ngono lho. Ambeien pripun to, Pak? Ora ngerti ambeien to. Mboten nih. Tes ngono lho. Puanas. Oh, Oh, apa Jal? oh bunder. Wong tak kuwetak kok. Wis wani jarake karo bapake terus. Ngomong, Pak, jenengan mboten bareng bis. Ngene lho nyapa, arep pamer dhewe nyekel mic ning bis ngono apa piye. Pak, mboten bareng bis. Ah iya, bocah. Lha nduk. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi. Saiki sampean dadi apa? Dados tiang, Pak. Kosik to. Dapukamu lek aku lak dalang. Nggih. Mas Dar iki penabuh. Sampeyan dadi apa? Waranggana, Pak. Waranggana. Artine waranggana ya apa? Duka, Pak. Nah. Kudu ngerti wong kuwi profesine sampeyan kok ya. Wara anggana ya. Wara iki tembunge kanggo piyayi putri,
anggana ijen. Ya ta. Dadi piyayi putri sing ijen ning panggung, yen cara mbiyen sinden ki mung siji, Nduk. Mung siji nggone ning mburi gender ngarepe kendang ngono. Ngruwokok. Iya, ngono kuwi. Sok-sok nginang barang. Mula diarani waranggana utawa wara anggana. Swarawati, ngerti ora? Boten, Pak. Lho, swara wis ngarani wati iki sugih, tegese piyayi putri sing sugih, swara sugih tembang. Ngono. Nggih, Pak. Nah, ngono kuwi kudu ngerti. Widuwati. Ngono kuwi ya kudu ngerti. Dan lain sebagainya, kuwi kudu kok pelajari kabeh merga kuwi ilmumu, Nduk. Nggih, Pak. Siap ya? Siap. Iya, kudu sinau. Dadi ora mung pinter nembang, ora mung pinter nglucu, ning ya ilmune iki wis kecekel ning tangan, ibarate dadi waranggana sing cecunduk ngelmu, ngono. Nggih, Pak. Dadi cundukmu kuwi lho. Kuwi lho. Nggih. Nah, kuwi lho sing kaya sungu kuwi lho. Kuwi ilmumu ning kono kuwi. Nggih, Pak. Nah iya, kuwi jenenge apa ta? Mentul-mentul lho. Cunduk mentul, Pak. Cunduk mentul, madhep rono. Nah, ngono kuwi kaya penangkal petir malian. Nah iya, ben ora sambil bledek. Nah iya, Yo, langgame Umi Hafifah Ponorogo. Duduk. Duduk. Terima kasih. Winong, berdiri nang. Nama lengkap sapa, Nduk? Nggih, saking enjing. Lho, iya to. Dipun tepangaken nami kula jangkepipun Nimas Ayu Winong Nawangse. Lah iya ngono ditakoki jenenge sik Nggih. ora sugeng enjing. Maksudnya memberi selamat pagi kepada semua penonton yang masih ada di sini gitu loh, Pak. Oh, begitu. Nggih, Pak. Iya, sapa mau jenenge? Nimas Ayu Winong Nawangse. Nimas Ayu Winong Nawangse. Nawangse. Nggih. Apik men jenengmu.
tok. Kelas pira, Nduk? Kelas tunggal SMKI, Pak. Siji SMKI. Daleme ngendi? Kula asli Tulungagung. Tulungagungi ngendi? Tulungagung campur darat. Loh, tunggal sak kecamatan karo Bukesi nang kuwi. Nggih. Ya ampun, desane ngendi? Desa Pojok, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung. Oh, alah. Sik enek awu apa ora karo Bukesi? Sik enek darah apa ora? Kotor. Aja dimbuhi kotor ora. Sik enek hubungan alur saudara apa ora? Nggih, tasik. Napa niku sepupu? Sepupu niku napa, Pak? Sepupu itu tegese pupumu karo Bukesi padha gedene. Mboten. Lah kok lek ngundang Bukesi piye lek ngundang? Bulik napa bude, Bu? Alah kaya bingung kae kan. Bulik, Oh. nggih bulik. Oh, lek ngono kuwi. Ya, bulik. Ya syukur. Sampeyan duwe swara banter, dasare ya cantik, ya ta. Ambak isih kelas 1 parandene wis padhet singset awake kaya ngono. Dasare ya mripate piye, Gong? Blalak-blalak kaya mata kirik. Aja. Lho, petingane anu, Nduk, petingane sono ki nggen mripat, Nduk. Mripate apik. Lek liyane elek ngono. Lek nggen mripat bos mripate. Ngono ya. Heeh, madhep rene njal. Lah kuwi lho. Kuk. Apun ngirit to, Pak? Ora ya, Nduk, ora. Yes kaya apa kuwi matahari kembar ngono ya, Nduk. Dadi panas ngono. Ngono kuwi. Ya, saiki aturna ya kuwi lagu Rengu digarap Tayub, ya. Siap? Nggih. Nah, sadurunge kula ngaturi dumateng Pak Camat. Oh, nggih ngentasé kepareng lenggah. Oh, nggih. Saiki saya nembang sik Rengu, ya. Sing apik ya, Nduk. Insyaallah, Pak. Heeh, golek pasaran ya. Heeh, sapa ngerti lek sampean laris nang kene. Ayo. Amin. Heeh, so lek laris sampean rasa nggo mobil. Mburi iki lak kali ta. Dadi sampean kok Solo kono, kok Bengawan Solo kono ngeli tekan kene. Heeh, langsung. Ayo, Ya, coba kaya apa? Buka celuk sampean jajal. Ya. Nah. Sampun
elah jan luar biasa. Suarane apik. Delalah ya jogete barang ya luwes. Ha iya, Pancen ya ponakane Kesi. Ha iya, Jos. Pak Camat masih lenggang nggih, Pak? Alhamdulillah. Monggo Pak mriki minggah dhateng pepanggungan. Menika wonten ingkang kepareng nyuwun panjenengan nyekar tembang kangen. Nah, mriki Pak Camat. Pelok. Oh iya, yo disupati yo. Mak pang, Pak Bang. Oke. Ya, Monggo Pak Camat. Kados. Sewu menika mikrofonipun Pak. Nggih. Nggih. Sugeng nginjing Pak Camat. Sugeng nginjing. Nggih. Mas Petro. Kula nembe niki lho. Ngertos Pak Camat mresani wayang nganti goro-goro. Nika sampun janji kalih dulur lanang nika lek. Kalih Pak Lurah. Pokoke kula tunggoni sampai bar goro-goro wangsul. Mergi binjing tasik makarya kados Mbak Umi sekolah binjing. Sami kula binjing nggih kuliah Pak, sami mawon nggih. Ngaten nggih. Nggih, kuliah subuh. Asmanipun Pak Camat. Wasiat saking Cang Sepuh kula nami kula cekak aos mesti wong desa nggih. Namine Jamari. Oh, Pak Jamari. Nggih. Sejone ora mari-mari. Sejone sing apik ora mari-mari. Ngoten ngendikanipun ngoten. Kalih bapak kula. Pak Jamari, niku jangan pernah lupa dengan camat satu ini, nggih. Maka dari itu harus didukung apa yang menjadi program-program dari Pak Camat. Amin. Ri Palungguhan niki kepareng nyumbang tembang kangen, insyaallah tahun depan badhe wayangan piyambak. Wah, amin. Jamari. Pandonganipun sedaya kemawon mugi-mugi saged tiyang malu saged nanggap panjenengan. Amin. Ngrawuhaken mboten nanggap ngrawuhaken panjenengan. Nggih. Dasaripun sampun dipun bikak kalian Pak Lurah kepareng wayangan. Nggih. Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah. Nggih. Dipun bawani napa langsung Pak Camat? Langsung. Kalau nyuwun mawon. Nun? Nyuwun mawon. Mboten nembang lho nika. Lho, mboten nembang to? Mboten nyuwun mawon dhateng Bu Kesi monggo ingkang kula suwun. Wah, lah niki teng mriki niku pilihane kalih lho, Pak. Nggih, sinten? Lek mboten nembang nyawer. Lah kuwi. Oh, gampil niku. Mengke wonten Pak Lurah. Mboten Pak, gojek mawon nggih. Nggih. Monggo menawi badhe paring dawuh dumateng warga masyarakat Maluk. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Mabadu Bapak Ibu warga masyarakat desa Sudah khususipun para sesepuh bini sepuh ingkang tasik dalu menika tasik anteng wonten ing menika pahargyan saha sedaya kemawon terutama panjenenganipun Mas Petro sak kukuban para pandemen Ringgit Purwa napa mania Wayang Mania Community nggih WMC ingkang kula hormati sedaya derek-derek sedanten kemawon mboten wonten ingkang ketinggalan mboten saged kula sebut setunggal mbaka setunggal sepindah matur sembah nuwun dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala dalu menika kita sedaya tansah pinaringan
Raharjo nggih tansah pinaringan rahayu sehat ngantos ing dalu menika. Mugi-mugi mangke ngantos bibaripun pahargyan menika. Ingkang kaping kalih matur dhateng panjenenganipun Mas Agus. Mumpun biasa diripun rumiyin menika kali Mas Agus nika Mas Agus nggih Pak Lurah enggal sepindah selamat nggih sugeng anggenipun dipun pilih sedaya masyarakat desa Sudah sak mangke panjenengan sampun kepala desa. Dados kalau sampun mengendikan Mas Petro pilih panjenenganipun nika kula mboten napa jenenge dilayani tapi kula pelayan. Nah niki satu dasar yang ingkang dipun dasari kalih panjenenganipun. Mila jumbuh kalih lakonipun dalu menika panjenenganipun Mas Agus nggih kanthi lakon Wahyu Makutha Rama. Nek mboten salah Mas Agus nggih. Wahyu Makutha Rama niki wau sebutaken nggih Wahyu Nurbuat. Nek mboten salah niku Hastabrata nggih. Nggih saripatinipun Hastabrata. Nah nika. Dados Hastabrata mbok menawi niku jiwa dan wataknya pemimpin. Dados dalu niki diajari jiwa dan wataknya pemimpin kalih iki panjenenganipun Mas Petro. Nggih. Monggo sareng-sareng panjenengan Mas Agus kula sedaya kemawon bersama masyarakat Desa Sudah. Kados dene Semar Gareng lan Petro segera melaksanakan kebaikan dan meninggalkan yang dolim atau keburukan. Sehingga desa Sudah mriki dados desa ingkang gemah ripah loh jinawi kalis widodo nir ing sambikala. Amin. Menika panyuwunan mugi-mugi kinabulan saking Gusti Allah anggenipun panjenenganipun jabat sebagai kepala desa pun paringi kalis widodo ing sambikala ngantos purnanipun tugas 6 tahun ke depan. Mila saking menika namung mekaten ingkang saged kula aturaken kula ngucapaken selamat dhateng panjenenganipun Mas Agus saha sedaya masyarakat Desa Sudah. Mugi-mugi tansah guyub, tansah rukun memajukan Desa Sudah. Napa program-programipun kados pesenipun Ibu Bupati kala wau saged terlaksanakan kanthi sae. Kula kinten mekaten wonten tumpangsuhipun anggen kula matur nyuwun agunging pangabsami. Panyuwunanipun tembangipun tembang kangen. Nggih, nggih. Mekaten anggen kula matur billahi taufik wal hidayah waridho alinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak Lurah. Nggih. Nggih. Kula mboten saged ngendikan ingkang kata-kata mugi kula niki basike bengkel. Nggih. Terus pun saged ngendikan ingkang nggih. Eco. Pangapunten Pak nggih. Luar biasa Pak. Dados ingkang dipun betahaken jaman sakmenika tidak harus pemimpin yang pandai untuk berbicara namun dengan pelaksanaan dan prakteknya untuk mengayomi masyarakat. Siap. Pinter omong lek prakteknya mboten apik nggih mboten sip. Nggih, sing penting kados jenengan mboten usah kakean ngendikan ning ngerti-ngerti nanggap wayang. Lho niku jos. Ngoten niku. Tepuk tangan untuk Pak Camat dan Pak Lurah. Nggih. Nggih, Pak Camat matur nuwun sampun paring rejeki dumateng adik-adik menika. Nggih, nggih. Nggih matur nuwun, nggih Pak Lurah sembah nuwun nggih Pak. Nggih. Men dibantu karo Mbak Uun yen tembang kangen. Ayo, ya Mbak Uun. Ayo, engko bukesi ben apa ki jenenge Banyumasan sing jogeti Mbak Tuti. Wis dikumpliti. Ya, Iya Mbak Uun berdiri minangkani pamundhute Pak Camat. Pak Jamari. Ya. Wis entuk sawer to? Ampun. Ya sing semangat untuk sawer linglung ngono modele. Ampun. Matur nuwun karo Pak Camat. Matur nuwun Pak Camat, paringanipun sangu. Kalih rencang-rencang. Tapi yogane dereng lho Pak. Nah iki.
Kamu kok tembang kangen ya ditabuhi. Heeh. Ora mung ditabuhi. Sing nabuh apik kaya apa lek nek sound system ya ramune. Oh berarti sone nggih, Pak. Komplit peniti barang kabeh ngono. Napa peniti? Lho peniti lek ora diusungi sing nata gamelan sapa? Nggih, peniti nggih, Pak. Heeh. Anane peniti nganti sound system pengrawit nganti sinden ki lak ditanggap karo Pak Lurah. Mula gandeng Pak Lurah sing nanggap mula ya wis ora usah dikeki sapa-sapa. Nggih pun boten sios, Pak. Lah nggih mesake un ora iya. Yo tembang kangen langsung ya Un ya. Nggih. Nggih, siap. Monggo. Madang Kara Grup tembang kangen dados. Terima kasih. Mau tayub gagrak Bojonegoro wis diaturke, cara Sragen wis saiki mlembar ning Banyumas. Ah iya. Kana ya ana kasanah budaya ya wonten kesenian lengger. Nah. Engko sing bawa Bu Kesi eling-eling, engko sing joget sing besa Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ya Bekasi tak goleke sing pas karo karaktermu. Ya coba. Inggih, saderengipun nembang, kula badhe menyapa penggemar wayang kulit lumantar Kuntadi Channel. Oh iya. Ingkang dalu menika tasik setia mirsani panjenengan di angka 350 lebih penonton. Ah iya, malah sok-sok akeh penonton neng YouTube karo sing rawuh neng kene ya Bekasi. Inggih. Luar biasa. Ya, Ya ndang sapanen. Wis tak sapa ngono. Lho. Oh nggih, wilujeng mresani lan midhangetaken niki mengke Mbak Tutik badhe ngibing, badhe joget super hot. Pramila jangan tidur dulu para penonton YouTube. Saksikan sampai selesai ngantos rampung. Nggih, ya. Lan ugi kula wah matur nuwun sanget dalu menika penontonipun tasik kuatah, mboten namung priyayi sepuh ning kepara ingkang nem-nem teng mriku nggih tasik kathah Pak Dalang. Ya ampun. Hebat luar biasa. Mongko langka lho penonton ngeten iki Bu Kesi nggih. Inggih. Mila sepisan malih tepuk tangan kagem penonton Bojonegoro luar biasa. Oh, kuwi. Mbok ngadeg kene ben ketha ngono, lek nembang. Ayo. Angkon Tutik ngadeg. Lah iya engko sampean rampung geser Tutik maju. Oh, berarti aku bar bawa medun. Oh iya, ora medun lungguh, medun nang ndi ora. Iya. Sing lanang adus keringet kono malah medun ora. Nah, aku asine ngadeg iki rada isin lho, Pak. Lah awakku wis mbledhos sakmene gedene lho, Pak. Wis ora apa-apa, malah empuk. Ayo. Aja lirik aku ndak kuat aku, Pak. Alah, apa-apa. Ya aku kelingan nang resuk, selalu dhek njaluk dipijeti bojo kula niku. Bu aku pijeti Bu, sikilku ya Bu. Nah, saya dhuwur Bu, saya dhuwur. Waduh. Wes, astagfirullahaladzim. Nembang-nembang buka wirang nang kene ora. Ning sampean seneng tak pijeti, Pak? Ya seneng, enake ya kuwi sing pijeti kaya. Lah tegese golek tukang pijet isu-isu nang endi? Arep nang bengkel manusia ya sik tutup ora ya. Nek tak sawang-sawang bojoku ya saya tuwek, saya ganteng ngono lho. Saya imut ngono. Perawatan tak rawat, terus orang mau nrimo ning nggon perawatan sing murah-murah kuwi. Ning sing larang produk import saka Jafra. Heeh. Ngono Pak. Sampeyan iki kan kulitnya putih, sensitif. Dikena sinar matahari iki yen ra dikai pelindung, kuwi iso gosong. Makanya sampean ning ndi-ndi kudu siap sedia apa kuwi jeneng krim-krim kuwi mau lho. Nah aku sing iso ngolesi mong aku, Pak. Oh iya, ora apa-apa. Ning lek cukur iki iso ponik ngarepne iki. Kang cukure ndlampok kok iso tak tinggal dilu kok iso mak kres-kres lho. Mas.
Kok diponik aku. Ah, wis cilaka. Ini cukuramu iki jan Suloyo kok, Pak. Samane bojo kula niku mboten kula tunggoki sak jam mawon. Dhek nang potong salon dhewe. Para ya rusak tenan cukuranmu kuwi. Welek jan tenan, Pak. Biasane udu iki sing nyukur. Nyukur biasane iki mesti tertib, Pak. Gimana, Mas? Dipotong model apa, Mas? Ayo. Nanti saya ngikut. Lah ini alisnya dihilangnya, dikerok apa enggak ngono. Lah iki ora langsung cross. Lho kose, Mas. Wah, cilaka. Arep gundul ya isin. Ayo. Ya ben sulak ya dawa Bu Kesi ya. Nggih, Iya. dawa penak lek dawa. Anu kula badhe menyapa menika. Juru syuting, juru streaming Kuntadi channel Mas Takimah kali Mas Zukri. Nah, niku jan setia banget niku. Kreatif banget lek gawe vlog-vlog video kali gambar-gambare sinden karo gambare yoga. Oh, kabeh mobil di kualiti skotlet kabeh. Ha iya, Lah ya ora tak penging bis ngarepi kacane dikek skotlet tok. Lah nyawang piye supire? Ayo ning kreatif. Nyuwun sewu Pak Lurah nggih. Nggih, ben mboten ngantuk. Nyuwun sewu ket wau kula niku mbaten lho Pak Lurah niku wah udengane Pak jan iso nyeni ngoten lho. Kados Warok Ponorogo, Pak. Ora mung Pak Lurah, para sinoman-sinoman kabeh mau lak ya ngagem iket ngono kuwi. Oh ngoten. Lah mula kuwi malah kena nggih contoh sok tanggal 30 kabeh peniti karo tukang son iketan kabeh. Lah dalah tenan lho ditukokne pun aja kuwatir yoga-yoga sak tukokne seragam kabeh. Batik. Glondor mendah lek kaya takir kaya. Nggih. Lah sing protes Mas Dodo, ae nah mboten sah malah sumuk mangke. Yo, Bekasi yo. Nananenu. Lamun satriya Jodipati. Jodipati sapa Gong? Pak Yoyo. Wudu. Jodipati wayang du radio ngawut ya. Akhire oleh radio Jodipati. Godhek wok iki apa Bu Kesi? Godhek niki lho Pak Dalang. Nggon napa godhek rambut sing manggone wonten pilingan. Heeh, lek wok. Brewok. Wok. Lah wok iki sing ning kene iki lek jenggot ta kene. Lah ning kene iki adate lek wayang kaya Werkudara mesti ning kene jenggot terus enek woke ngono kuwi. Oh sing niki to. Kaya wedhus berarti nggih. Enten jenggote ngoten nika to. Iya Werkudara ora kaya wedhus ora. Iya, wok iki. Nah, dadi ning kene lemak nyeni lek loro ning kene iki. Terus ning ngisore kene seret ngono iki wok jenenge. Simbar jajak ki apa? Simbar. Niku wonten dodo nen rambute niku. Oh iya, heeh tulisane welcome ngono. Gila keset ora iso. Yo. Yen ngendika pindah kunto
order. Ayo. Malah order. Ayo Mbak Tuti. Iya, nggih. Ayo. Turun gunung. Ayo. Eling kula eling gunungane Sendakati.
let's go. Up. Iya. Iya, up. Stand up komedi, up. Iya, awas bukan sulap bukan sihir. Bersama akrobat Pamakumba. Iya. Iya. Yang sakit panu kadas kurat tutu air. Minumlah sarung atlas. Yo, ayo nih. Iya. Masih bersama Holiday Circus. Just luar biasa, top. Wes iki mesti iso bakal tanggapan dhewe cah iki. Lek joget iki kudu nggawa pengendang. Wah, iki ya. Wis. Loko iki. Ayo. Aja novel. Ayo, mincuk e gen ajar. Ayo. Lah iya. Wes ya, Kang. Wes. Iki ditarget setengah